enek baterai blas ki ya sepi ya. Ludu-ludune kene kancane mari kok do nganti ya. Pandu barang mau gak enek. Jirut kok wis ranti duit hitunge. Kapan tekomu cok rek? Sulak kene iki. Mandi wae, Mah. Lama turu. Ah, pakmu galak engko diusuk pakmu dolan wae. Gak santai. Main udo yo. Ayo. Yo. Ayo. Yo, sik sini, kok ngene. Cek aku tak. Yo gak gesek atake. Yo. Duwe mah gak kon ngaret pakmu, Cok. Gak, Cuk. Lah nganti pakmu, Cok. Wah, Pak Kodnya, Cuk. Engko nanti Senin piye, Cok? Gak santai lah, Mbak. Yo, hotel dusik. Teko rene piye, Cok, pakmu? Metu. Tak uyak, Kakek aneh. Suwemen iki. Lah, pocok wi. Opo, Cok, wi? Yo, bak sik wi. Buat sik iki. Piye? Ora bisa pulau kabeh. Golek kon pupak Mas nang kene. Kira, Cok, pakmu, Cok. Pakmu, Cok. Mana wong? Iki, Pak. Ben piye? Iki wong dijak iki, Pak. Lho. Yo lah karo sopan kabeh. Iki diwitan mesti. Yo, Diwitan sewunan iki 5.000-an ngono sakeh kena menang akeh. Ini akeh dereng. Anu iki paran Mas jak lugu ini ya. Ayo. ngono apa, Cok? Iki bar Pakku iki kok tai, pateni. Tai. Mateni kan mateni lah ngono. Dulu lah. Cara memper. Wah, ngono lho. Bayang ra pantes blas nu kok. Wagane. Wah, udah main tau. Tahu. Iki permainan opo-opo. Nggih sih, Pak. Cah nom wis ra memper dijal. Ndi ra kena Kilo. oh. Wah, enak duit 4.000 iki. Ya tutut cocok iki, cocok tapusi tai-tai diapusi paling gelem iki. Cocok. Kok judi wae. Duit 4.000 nek tuku es. Tuku wae. Duit 3 kapur, Cuk. Gege. Lihat, Cuk. Kamu kok. Wah, entuk tenan. Ayo balik wae. Balik yuk.